Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma bada lahum min ba'di ma ra'awul ayati la yasjununnahu hatta hin. Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra. Wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu. Nabbi'na bita'wili inna naraka minal muhsinin. Summa bada mengkonuli pertelo dadi jelas zohara tegese dadi jelas lagum kedue ketfir wa ahlihi utawa lagum kedue wingi lho ketfir wa ahlihi keluarga besar ketfir mimba dimaro awul ayat mimba dimaro aw ing dalem sause ningali menimbang baik sapa keluargane Kitsir al ayati ing pira-pira pertanda ada lati ingkang nunjukno ala baroati Yusuf ing atase bebase Nabi Yusuf mesti bebas saking sangkaan mi ayat junuhu yen to tetep menjara sapa keluargane Kitsir ing Yusuf. Dalam nunjukno ala hadza ing atas iki apa dawuh layas junun nahu yektine padha menjara sapa keluargane Kitsir ing Yusuf hatta khinen tumeka maring batas tertentu ay ilahinen tumeka maring batas tertentu maknane batas cangko ingkang dadi putus dadi lerem cara Jawa dadi lerem piye ing dalem khin apa kalamun nasi apa gunjingane manusa fasud jina mongko den penjara sapa Yusuf. Wata kolalan mancing ma'au setane Yusuf arsijina ing penjara sapa fatayani sapa dua pemuda ulamani tegese pemuda loro lil maliki kedue raja ahaduhuma te salah sijine ulama ini iku sakihi iku tukang minume pelayan minume raja wal akharu te sing liya iku sahibu ta'amihi iku pelayan makanane raja. Para ayah rumangka berpendapat saka fatayani ing Yusuf ditingali yu abiru ingkang iso nakbirno mentakwil saka Yusuf arya ing impen. Pakola mongko ngucap saka fatayani lanah tadbiron napa lanah biron lanah tadbiron yektine bakal nguji ingsun ing Yusuf. Kala dawuh sapa ahadu masalah sine fatayan wa ataki sing tukang minumi raja pelayan minumi ini aron ini sak temene ingsun aro iku ngipi ingsun ngipi aksiru ingkang meres ingsun khamron ing anggur inaban tegese anggur wa qala lan ucap sapa ala koru sing liya soibu ta'am tegese pelayan makanan ini aroni ini sak temene ingsun aroni ngali ingsun dhewe ahmilu ingkang gawa ingsun pakara ing sak dhuwure sira ingsun khubzan ing roti. Tak kula ingkang mangan apa atairu manuk minggu sanding khubzan sing pakara si. Nabina nyritakno sira Yusuf nak ing kita. Khabarona ing cerita kita utawa akhirna tegese gawe cerita sira Yusuf nak ing kita ditakwilihi kelawan takwile mimpi bitafirihi tegese kelawan takdire mimpi. Inna tak temne kita naro ningali kita kain sira minal muhsinin ku setengah sangking wong sing apik. Kala dawuh sapa Yusuf lagu mamaring fataya ini muhtiron hale wong sing nyritakno annahu sak temne Yusuf alimun mirsani ditakdiri ruya kelawan takdir mimpi. Dawuh Yusuf layati kumatu amun. Layati ora teka kuma ing sira loro apa amun apa panganan tur zakoni kang den paringi rezeki sira ing toam. Fi mana mikuma ing dalem turu loro sira. Illa nabak tukuma kecuali nyeritano ingsun kuma ing sira loro bitawilihi kelawan takwile to amfil ya kodoti ing dalam tingkah terjaga atau tingkah nyata. Qabla ya kuma durunge ento teka apa ikilah takwil kuma ing sira loro. Takwiluhu tegese takwile ruya kuma. Zalika kuma temungkon kabeh kumimat tengah sange perkara alamani ingkang ulangi ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun. Sihi ku tetep ing dalam ma'alamani Rabbi khatun utawi gegerei ala imanihi mengatasi imane subhanallah mengatasi imane ahli sijni ahli kelompok-kelompok sing dipenjara sing bareng Yusuf sumakor agu mongkono limoto saka Yusuf hu ing ikilah sumakor agu dikoli sumakor agu
Summa qawwahu mongko nuli nguwatno sapa Nabi Yusuf hu ing dawuh Yusuf alamani rabbi dikali iklan dawuh Yusuf inni taraktu inni satemene ingsun taraktu ninggal sapa ingsun milata kaumen ing agamane kaum dina kaum layu minuna kang ora iman sapa kaum billahi iklan apa wa hum halite kaum bil akhirat iklan akhirat dunya te kaum ku kafirun kafir kabeh tak gitu wa taraktu lan ana sapa ingsun milata abai ing agamane bapak-bapak ingsun leluhur ingsun rupane Ibrahim wa Ishaq lan Ishaq wa Yaqub lan Yaqub makana orang ngarang itu ora bakal terjadi ora sayujo yang bagi lana iku dhewe kita kok anu syrika yen to nglakoni syirik kita billahi lan Allah min saen ing apa ae utai min zaidatun zaidah li ismatina krana kajogone kita Lalu kita tauhid itu mengkono-kono tauhid min fadillah saking anugerah Allah alena ing atase kita wa alam nasran ing atase manusa. Walakin aksarun nasab ino te akeh manusa. Wa hum te aksarun nasal kufar kula yaskuruna iku ora syukur kabeh. Lillahi maring Allah. Wa yusriku namung kaum musyrikna sapa anak. Tumasoroha mengkono jelasno sapa Yusuf bidu'ai kelawan ngajak ning fataya ini ilal imani maring iman. Faqala mongko dawuh sapa Yusuf ya sahibai sijni kanca loroku sing ing penjara sakinai sijni tegese dua kancaku sing menghuni penjara ta'ar babun ana ta te pira-pira pangeran mutafarikuna kang beda-beda kang akeh iku khairun ana ta luwih apik amillahu dibanding pangeran al-wahid kang siji al-qaharu kang iso memaksakan kehendake kang menangan khobar utawi dawuh iki ku khobar istiqam takririn utawi kalam khobar tapi istiqam takririn kang dadi istiqam takrir mata buduna ora nyembah sira kabeh mintunihi ing saliyane Allah ghairihi kowe ora nyembah mu ila asma'an kecuali pira-pira jeneng sampai temu kang gawe jeneng sira kabeh ing asma sampai tum tegese kang gawe jeneng sira kabeh ya asma kowe darani asnaman ing pira-pira pengiran antum yutai sira kabeh wa abakum lan bapak-bapak sira kabeh ma anzalallahu biha min sultan ora nurono sapa Allah biha kelawan iki la kabeh ibadah dia tegese kelawan nyembah ning asnam min sultanin ing hujjah den tegese hujjah argumentasi ilmiah wa burhan lan bukti kebenaran ini hukum rano te hukum al hukum rano te hukum il qada tegese keputusan sing final ku illa lillah kecuali kok kagungan Allah wahdahu halis sini apa amaro perintah sapa awalan tak kudu ora nyembah sira kabeh illa iya kecuali ing Allah. Lalu kau tem kono-kono tauhid dari kata tauhid iku akhirul qayyim iku agama sing jejeg mustaqim tegese kang jejeg. Walakin tak aksara nasi tapi nek akeh manusa wa kum al-kufar kula alamun ora ngerti sapa aksara nas. Mae perkara ya siruna kang bakal dadi sapa aksara nas ilahi maring ma. Minal adabi saking siksa fayusriku namung nglakoni musyrik sapa anak. Ya sahibai sini kanca loro ku seneng penjara. Amma ahadukum anapun di salah jenis sira loro aisaki dikse tukang pelayan minuman. Iku payu roju mongko bakal dibebasno saka penjara sapa saki badha salaten sause 3 dina. Fayaki mongko iso nglayani sapa ahadukum robahu maksude minumin neh ing tuane ahadukum sayyidahu khamron ing arak ala adatihi ngatasé adate ahadukum. Wa amal akhir wa ana pun sing liya payu proju mongko bakal dentokno sapa akhir badha salatin sause 3 dina. Ya padha-padha ditokno. Tapi payu laku mongko den salib dihukum salib sapa akhir. Bareng bar dihukum salib patakulu mongko mangan apa tayu makna mirati ing dase akhir. Hadal tapi iki ku takwil ru'yakum, iku takwile ngipi sira loro. Pakola mongko ngucap sapa cah loro wae, maro ainasean, aku ora ngipi apa, kowe tak bodoni. Pakola mongko dawuh sapa Yusuf, kudia wis dadi keputusan, etama tegese dadi keputusan apa lamru perkara. Allah dirupane amarti kang indal ladi tasabtiani takok sira loro. Saal kumat tegese takok sira loro anu saking mak. Sotar tuma. Cek benerno sira loro amkat tuma utawa ngorono sira loro. Boleh ini kalau terangkan ini masalah. Sing masalah Yusuf kalian sudah nanti ganti pasal. Niki ganti pasal. Intinya Yusuf itu akhirnya di penjara. Kados kula ingin terangkan. Dari segi pencitraan, menjara Yusuf itu untung. Kesannya keluarga Ketir tidak salah. Bahwa yang niat selingkuh dengan Zulaikha ini Yusuf. Jadi kesannya keluarganya Ketir tidak salah. Dicitrakan bahwa Yusuf yang di penjara berarti Yusuf yang salah. Tapi Yusuf karena seorang nabi, seorang soleh, dia yang merasa untung.
Daripada ra di penjara kon layani tante-tante sing ruwet niku, daripada dadi gigolo, dene kan gak napa di penjara. Jadi Nabi Yusuf luwih seneng di penjara, Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yakunani napa ilai. Kulo luwih sae di penjara timbang nuruti selerane tante-tante kan gauli. Ini udah di napa gigolo. Jika dua sisi penjara ini sama-sama menguntungkan, keluarga Kedber untung dari segi pencitraan, Yusuf untung karena dia tidak maksiat. Boniku berakhir di situ cerita penjara. Terus teng penjara ini wonten dua mantan pelayan raja. Rajanya zaman itu namanya Royan. Jadi Kedber posisinya menteri, kalau saat ini PM. Rajanya namanya Royan. Niku ceritanya nggak tadi singkatnya cerita. Di Mesir saat itu ada kudeta diam-diam. Dua pelayan raja niki, jadi ku tukang pelayan minum sama pelayan makanan. Niku disuap oleh musuh-musuhnya raja supaya meracuni nopo raja. Yang pelayan minum ya lewat minuman, yang pelayan makan lewat nopo. Mau disuap sama-sama mau, disuap itu sama-sama mau. Siap melakukan tugas ngeracun nopo raja. Tapi sing pelayan minuman itu getun sehingga racun nggak jadi ditaruh di minuman. Tapi ketika getun niku buatan koordinasi kalian sing tukang makanan tidak racun. Ya disuap, dia melakukan racun tenan. Bareng pun dihidangkan ke raja roti, makanan sama minuman arak. Niku ketika raja mau minum, niku sing sitok muni spontan muni raja jangan diminum itu ada racunnya. Terus sing sitok muni raja jangan dimakan itu ada nopo racunnya. Alhasil akhirnya raja mulai bimbang. Rajanya ora goblok. Wis nang ngono mbe. Lah karena si tukang pelayan minum tadi kan enggak jadi naruh nopo racun. Dulu itu menang, gak mati. Namanya racun ini. Tapi karena ada indikasi mau meracun, tetap di penjara. Sing tukang makanan, pemangan ragilem. Enggak aja. Akhirnya dites, dipakakno kucing, bonopo. Kucingnya mati. Walhasil, secara kriminal tinggi sing pelayan makan. Wes wong loro di penjara. Pokoknya podo salah niat mateni rojo. Barang di penjara ketemu Kang Yusuf juga, Nabi Yusuf sing di penjara demi menghindari perzinahan milih nopo di penjara. Mulane kula pesen sing ngaji nomor iki sing ditekbir melarat elek kudu syukur. Iku dalan dadekno ora zina. Wong wedok mau gelem dina mek wong ganteng duwe duwe. Lah sing duwe duwe ganteng ya syukur nek ra kasil zina. Kowe kuwi hebat wong iso kok ora nglakon. Sing kere ya kudu syukur. Piye kere ku jalan paling efektif, aman untuk tidak nopo. Ane lele lonte itu regane murah. Kok larat tolak. Jadi akhirnya sering zino. Nah sing tarife sak miliar agak angger wong telu. Kelar. Jadi kongko lonte sombong-sombong sehingga tarife malah apik. Ora angger wong nopo. Kelar. Nanti tarife 5 kok wong kelar malah repot malah nopo. Jadi walhasil lah nek ngoten kan tingkat kriminalnya kan parah sing tukang nopo makan. Tukang makanan ngipi nak ndekne niku nggawa roti dicocok manuk kondur. Sing tukang minuman ndekne metik anggur bar itu dihidangkan ke raja. Dan niku takwile sepundi. Dan Nabi Yusuf itu padahal tidak tahu sama sekali. Tingkat kriminalnya dua orang nggak tahu sama sekali. Nabi Yusuf lewat pengetahuan dari Tuhan, lewat ilham, menjawab ini. Nak sing ngipi mek anggurnya 3 tangkai. Niku diombeni raja. Jadi yus kowe tolong dirongkat bebas, bariku kowe diangkat jadi pelayan tukang minumnya raja. Lah sing nggawa roti telu diangkat ning ndak terus dicocok manuk dari Nabi Yusuf. Ya kowe ditokno bar 3 dina bariku disalib. Grogi kok bareng dicocok. Ono salib barang kan bro. Nabi Yusuf. Orang iki potong ya tak bodoni. Cek bodoni cek ora pokoke sing ape terjadi ning kowe mesti ngono iku. Wah, meriang to nomor. Walhasil Nabi Yusuf
Akhirnya dua pemuda ini karena sadar yang diceritakan Yusuf itu benar, mulai curiga, kamu itu siapa? Kok pinter ngono? Yusuf lagi nutupnya identitas. Anak ibnu Sofiyah. Saya ini putra kekasih Allah, Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi anak ibnu Sofiyah. Ini tak nak berusia. Aku itu anak kekasih Allah. Jadi beliau jawab bukan Yakub. Anak ibnu Sofiyah. Aku itu putranya kekasih Allah. Yaitu Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Aku di penjara secara zulman. Jadi coba ada aku di penjara karena kriminal. Nah aku karena apa? Karena tidur ini. Terus Nabi Yusuf wis ngene ae, cek kowe mati jauh. Semuanya nyembah pengira. Sampai orang ibadah ben apa? Dan ini ya jadi pelajaran bahwa dakwah itu tidak harus dalam kondisi ideal. Yusuf itu di penjara dalam kondisi miskin, tapi dia tetap menerangkan logika tauhid bahwa tidak masuk akal orang yang nyembah Tuhan banyak. Orang harus nyembah Tuhan satu. Ini disebut arba mutafarriquna khairun amillahu wahidul qahhar. Waktu beliau akhirnya dakwah. Dan ini sing jamaah ngaji baru ngertos kalau ceritani masalah mimpi. Ini masalah juga ada orang kelendek juga ada. Yang kelendek itu pirang-pirang. Kurang tanggung masalah mimpi. Fi haqqi ummati Rasulillah Muhammad. Untuk umat kita yang kita alami sekarang. Mimpi itu tidak ada artinya. Total. Entah itu mimpi baik atau buruk tidak ada artinya. Sampai Nabi ngendikan, pokoknya nak mimpi apik, sing syukur ning pengiran. Mereka saling ngipi, kere, mungkin ngipi untuk duit, sing syukur, orang video nyata raiso, soalnya ngipi, biasanya nak santri-santri sing pacaran, misalnya ngipi junub, ya sing syukur, orang rapi rakuat, soalnya ngipi nopo. Oh, takut salah, soalnya ngipi nopo. Misalnya mungkin dino haram, ngipi terus, rapopo. Mimpi terus ketemu wong ayu, pokoknya bariku junub, ya alhamdulillah. Wes ora dosa kasil nopo. Tapi pangeran asline duwe jalan keluar wong kere-kere. Iku ora perlu dino nang wong ayu. Iku biasane nek pangeran didibatno napa? Dan itu tidak masalah dalam tradisi Islam tidak napa? Masalah. Sehingga Nabi ngendikan terus pokoknya nak ngimpi apik sing syukur. Dari nak ngimpi elek dari Nabi kowe ngidu nyiwa ping 3 falya tawar billah fa innahu ndak apa-apa. Pokoknya kowe nek ngimpi ngidu ping 3 nyiwa ya sudah ada apa-apa. Tapi itu dawuh Nabi dalam sisi tertentu. Tapi Nabi juga pernah dawuh bahwa mimpi itu 63 bagian dari juz'un nubuwah. Sebagian riwayat 43 juz'un minan nubuwah. Jadi mimpi itu termasuk awal isyarat dari yang mau terjadi. Jadi kalau ceritakan beberapa peristiwa mimpi terbesar dalam sejarah Islam. Heraklius niku pemerintahan Romawi Italia yang di teritorial Palestina di Damaskus dan Syria dan Sam ya Pak. Niku raja itu mimpi bahwa dia itu bersujud pada orang sing khitan. Ya, hanya gitu saja. Terus dia minta penasihat-penasihatnya, wong khitanan itu sopo. Ternyata itu ditakwili bahwa kerajaan Anda akan berakhir lewat syariatnya orang sing mensyariatkan khitan. Dan orang itu orang Arab asli Mekah. Sehingga kepopuleran Nabi dia termasuk faktor gunjang gajinya ngipine sinten Heraklius. Begitu juga Fir'aun niku mimpi ada api dari Bani Israel sing membakar kerajaan. Semua ahli mimpi mentakwil ana bayi Bani Israel sing yaku Musa babahala mulkika sing dadi sebab bencanane kerajaan. Sehingga Fir'aun gawe kebijakan mateni anak-anak yang berdasar mimpi. Jadi beberapa mimpi itu dalam sejarah memang kemudian nyata. Kemudian kiai-kiai misalnya wong ape rapi kon istikharah. Nah mimpi manuk doro jare ape. Kanca kula mimpi badhe kawin nggih crita. Gus kula badhe kawin mimpi cawe to ndak kok. Kula istikharah kang niku kula mimpi ro aning topan matane do nyamben tak. Jadi mimpi itu kan. Tapi masalahnya kan tidak semua mimpi itu berangkat dari hal yang baik. Apa turu ngowang-ngowang mikir utang, kakek angen-angen, ketak-ketok terus nopo
mimpi. Mimpi turu, mimpi mimpi itu tertib. Sesuai pikirannya dia boten apa. Jadi saya nak ana takbir ya kakuati tenan, mimpine gak karuan. Lah setelah Nabi Muhammad dawuh ngoten, orang sekali Sayyidina Umar, ini saya ceritakan yang waqiah yang nyata, yang tidak pakai klenik yang nyata. Sayyidina Umar itu pernah mimpi, ka'an nasikan nakoroni salasan. Ketika beliau khutbah, aku itu mimpi ayam jago notok sirahku salasan. Maro'aitu dzalika illa fujuro ajali. Saya melihat bahwa itu alamat saya akan mati dan mati saya dengan cara dibunuh. Itu pidato di depan umum. Ternyata kejadiannya betul. Umar dibunuh di pedang Abu Lulu sinten Al-Majisi. Jadi banyak cerita di mana mimpi benar-benar nyata. Nah, kemudian pertanyaan sekarang kan bagaimana dengan mimpi-mimpi kita ini? Terus mimpi macam-macam. Mau santri atau rapi ngempet sama mimpi junduk. Anak tinggal santri mimpi wayo semacam-macam. Ya macam-macam. Nanti wis rapi-rapi mimpi wayo. Anak tinggal kuiring mimpi gedong duit barang suami. Lalu maksudnya pangeran itu piye? Nah niku ora usah ditakwil, ya. Nah sampeyan ditakoki iku pangeran ngibur. Paham niku takwilane pangeran apa? Nah kemudian ini yang bukti mukjizat, niki sing perlu kula terangaken. Nabi Yusuf akhirnya beliau dawuh, kamu bohong atau enggak? Kamu mimpi begitu apa enggak? Tetap kejadiannya tetap begitu. Kudial amrul ladzi fi tastab. Kejadiannya pasti sing sitok engko ditokno ke penjara, kemudian diangkat lagi jadi pelayan minum. Sing sitok ditokno ke penjara, kemudian nanti bisa. Lalu pertanyaan secara syariat, Nabi Yusuf ngono itu berdasar hitung-hitungan nakwil mimpi. Apa memang punya ketangguhan, punya kelebihan dalam hal melihat barang mustaqbal, barang yang akan terjadi. Niku kabeh ulama ijma itu sudah masalah mukjizat. Jadi dengan atau tanpa mimpi, niku Nabi Yusuf memang akan tahu mana yang akan terjadi pada dua pemuda. Mulanya ketika dua pemuda itu mencabut orang itu bawa belas bareng ditakwil atau disalib kan meriang gitu. Napa? Dia kan cerita mimpi ini nanti napa? Nggawa roti terus napa? Dicontoh mano. Bareng ditakwil ape disalib orang mimpi belas. Tapi jawab Nabi Yusuf, cek kowe bodoh di ora, kejadiannya tetap seperti yang saya katakan. Ternyata tenang, setelah 3 hari yang satu diangkat lagi jadi pelayan minum, yang satu dikeluarkan tapi mau proses nopo dia. Jadi pun masalah-masalah mukjizat. Niku kula nate delok tengene hadis sahih niku sing paling ngeri niku. Ketika ini bersama mengerti sing ada riwayatnya nih buat anak punek-punek terus nanti tuku buku takwil mimpi. Ngomong sing arah wedan sing maca ngene kok. Takwil mimpi. Roh rembulan alamat ini, roh burung alamat ini. Terus dihitung. Semua hitung barang ini. Nah rembulan jadi harapan. Nah gerono. Aneh-aneh. Nyata Kanjeng Nabi niku nate dawuh, ya Ali, kamu nanti itu setelah jadi khalifah. Benjamin percaya ini sama riwayat Mutasilah ila Rasulillah. Itu akan menemukan orang yang soleh-soleh. Sholat kamu khususnya tidak banding dengan sholat mereka. Puasa kamu juga tidak sebanding dengan puasa mereka. Tahajud kamu juga tidak ada apa-apanya dibanding tahajud mereka. Gampangane Sayyidina Ali pasane ya kalah, tahajudnya ya kalah, sholatnya ya napa? Tapi yang ruku namnadin murukasami minar romiyah. Mereka keluar dari agama Islam seperti keluarnya anak panah dari busurnya. Ketika Kanjeng Nabi, fa idza wajadtahum faqtuluhum. Kalau kamu menemui mereka bunuh habisi. Fa inna fi qatlihim ajrun liman qatalahum. Karena bunuh mereka itu baik sekali. Ajrun liman qatalahum. Alamat mereka itu ada pemuda yang budak, terus tangan kanannya, depan sininya itu aduk, ini kita memiliki nopo gaune. Ini ku wonten kutil mislah tajil markah, koyok putihnya susu nopo perempuan. Nabi oleh ngendikan itu budak.
Lho niki tenan. Detail kan. Yo budaya yo detail, bentuk kutilnya juga detail, tempat kutil itu nggih detail. Niki pun sampeyan ngerti. Ben nanti sesuai dengan ceritanya Yusuf, jadi rumah tenan. Ini masalah riwayat mutasilan, riwayat yang ila Rasulullah. Bareng Kanjeng Nabi itu kan ngadepi kaum Khawarij. Ini rumah Nabi, penting kusuk-kusuk tobat. Nanti kusuk nama-nama itu haram, itu nganggil pulau. Pulau ini diharamno kiai pulau, diharamno guru pulau kusuk nama. Ini gua ada silsilah. Wah Khawarij itu kusuk-kusuk. Nak rino koso, nak bunyi saja. Rawang itu melayu-melayu tenang. Kusuk-kusuk. Saul itu jelas kurang. Tapi justru karena dia itu ideal, mereka itu ideal. Cara berislam apa? Ideal. Darani wong dosa, iku wis kafir. Wong dino dianggap kafir. Wong rasolat dianggap kafir. Maling dianggap kafir. Peminum arak dianggap kafir. Dengan makna konsekuensi hukumnya halal dibunuh, halal dibunuh, halal dibunuh, halal dibunuh. Kalau balik ini wong Khawarij itu soleh. Tapi justru karena kesalahan yang ideal ini nganggep maksiat dosa gede kok kafir. Sehingga dia darani peminum kafir, pemabuk kafir, pezina kafir, pencuri kafir. Dan mereka di keputusan kalau itu halal darah. Sehingga kalau orang Khawarij itu kok bikin sebuah negara utawa dadi dai makili Kanjeng Nabi penerus Islam, takok galapo minta minkum takok galapo. Sehingga Nabi gabungan kepentingan kemaslahatan ini harus dihentikan. Pemahaman Islam yang begini harus dihentikan dan itu yang dipasarai Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kalau sampean saiki jajal, sampean mulai cilik ambedik. Status pulau ini saat ini umur pulau 40 tahun. Padu wong tahu nakal tahu saya naik dhewe. Jajal sampean khusus seminggu, dan roken man khusus seminggu. Poso nak bengi tahajud, bar tahajud terus Quran. Seminggu ora sesuai. Engko ora wong jagungan. Dunia sedih lah, jagungan wae. Padahal khusus lagi seminggu. Ora sampe poso seminggu. Ora ora poso, ngomongan mangan karo kewan. Padahal modal khusus. Sampeyan poso ora omongan seminggu. Engko ora ngomongan 2 jam utawa 1 jam. Wong ning dunya ngomong. Ya begitu. Sehingga banyak kesalahan tapi melahirkan tragedi vonis pada hukum sosial. Sehingga Nabi ora seneng. Orang khusus nemen-nemen. Nah, kula mari wasiate Nabi sing diubah. Jadi sampeyan ora oleh nyalano kula ora. Jadi kula nakal tapi tak ilmoni, Pak. Paham ya, ini penting. Jadi bang manusia sing apa-apa, tetap manusia sing gampang-gampang. Timbang kaya kanca kula gedhen terus nyai tenanan enak kaya jenengan. Wong di kanca, latihan nyai khutbah dina Syawal. Mansur Ramadan summa atba'u ciptan min Syawal maka nama somat darullah. Wong sing poso Ramadan bariku tanggal 2 poso 6 dina padha karo poso napa setahun sing nerangno fadilah mlebu arek tanggal 2 3 ngomong desowan ya itu rokokan juga me sing sowan do poso nglakoni fatwane Pak Kiai latihan lha nuku kan kok bayai kok jenengan boten poso di waktu anu jenengan Pak Kiai jenengan jebule ra poso iwak kok anu kecewa ini anu kiai sing kecewa ini rugi Pak ya itu poso dibeli poso ini eling kula tanggal pinten sowanku sawong ini kita dikira kurang penggawean lho foto barang ngopo dak nyerang foto 6 napa sapa kuwi dadi iki goblok meneng karo wae awal cerita alhamdulillah jenengan pun Ramadan pun poso nggih pun sae pun Islam nggih pun sae kula piyambak nggih namung poso kalian Islam ngelem poso nang awal barang lho malah sehingga umatnya dia juga nyimpulkan kiai ra kena dinut omongan ora iso nglakoni lor lah kesalehannya orang Khawarij itu kayak itu. Semua bentuk kejanggalan terhadap kesalehan itu divonis khurujun anil Islam, keluar dari Islam. Sehingga dalam sejarah Islam kesalehan itu pasti membawa tragedi, kesalehan yang berlebihan pasti membawa tragedi. Lalu juga geman soalnya teman-teman. Pokoknya rajin ramateni wong pun.
Sampeyan takon tangga-tangga kula dereng nate, pokoke kula nyai teng Narukan pun 5 tahun. Iku salat akhir masjid ping 40 min. Nah, tapi kiai ini hormat mek kula teng foto nggih hormat mek kula nggih damai-damai ngono. Bukan apa-apa gitu. Dia bukan saya, sampeyan ora anut kula gitu. Dan kula mun bolak-balik kula. Kanjeng Nabi piyambak itu kalau pidato khutbah, misalnya khutbah itu sanadnya mutasil di Bukhari di Muslim. Itu beliau berkata, sholat ini sunnah, khutbah saya juga sunnah. Paman sa'a fal yasma, sing kepengin yang ngrungokno pidatoku, waman sa'a fal yang sore, yang enggak kepengin yang monggo bubar monggo. Separuh sahabat yo bubar, dia anak di bojo diri itu bubar tenan. Jadi Nabi pidatonya tenang, paman sa'a fal yasmi, waman sa'a fal yang sore. Sehingga sholat itu dihukumi sunat. Mereka sing nglakoni sholat itu Kanjeng Nabi bar diumumno. Mau sholat sunat ya khutbahku ya sunat ya. Sing oleh ngrungokno ora ya apa. Di kula niku 5 tahun nyai yen nate ra sholat ping pindho. Nggih ora dene biasa mawon. Tapi nek teng daerah kok nang wong alim menyentuhkan. Dadi tetep nggih biasa mawon kula nggih. Tetep mawon sing bar sholat iki ya sowan kula. Gak sholat ge. Karena akan bahaya sekali kalau semua bentuk kesalehan kemudian menjadi aturan Islam. Kalau bolak-balik ngomong, andai kan semua kiai itu terawih dan semua terawih kayak wajib, tentu orang yang tidak terawih akan divonis fasik. Dan itu bahaya bagi Islam. Ada Pak Satpam yang soleh hanya karena mensatpam saat terawih divonis fasik. Ada bakul bakso, bakul siomay, bakul yang macam-macam di terminal. Mereka demi keluarga dagangan. Hanya karena saat itu tidak terawih divonis fasik. Supir-supir yang di jalan, Pak Kernet, Pak tukang ojek dan sebagainya. Fasik kabeh. Entah umat Nabi nak gantem wong saleh guguk. Kriminal, soal begini itu kriminal. Kok nang ngerti. Nah, apa tuh bantuan pangeran bener. Lho, saya pertama ngaji di Jualan orang kaget. Kenapa Gus Ba ada fanatik sama terawih? Apa artinya Anda melakukan terawih yang sunnah kemudian menfonis? Pak Woso tahun pisang orang belum terawih. Coba orang-orang bakul bakso itu orang-orang miskin, bakul siomay, satpam, supir, kernet itu kasihan. Mereka dagang yang ngergani Nabi, mereka nyolong dari Nabi haram. Dan tidak dagang mereka Kanjeng Nabi. Mereka nyolong nopo. Rumah tamu jangan anut Nabi kowe tok. Wong nanti dadi satpam ya anut Nabi, mergo nyolong ta. Dadi dadi satpam kok nganggo syariat Nabi, kepengin golek haji sing. Tapi dua manusia nang kiai sing wani nekat ora nurut. Nah, ya resikonya kados kula ngoten niku. Ya tapi tak anggap bonus, ternyata bener. Lho ini sama aja anu, mun kula wong jujur. Daripada sampean kapan-kapan nak nang nggen kula kaget lho Gus Pak uga traweh. Wae kula nu 30 dina biasane mboten traweh 3 hari. Nggih biasane 3 hari. Pokoke mesti wonten. Nggih mboten delik. Sampeyan nak anut nak kiai pasasan jen tutup gitu. Lho piye gen kula nggih ngakoni. Nggih Gus nak dinan wani nak kula resiko. Saya kula pede mawon. Karena di darah saya itu mengalir ajaran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Akan bahaya sekali jika kesalehan itu ideal, kemudian korbannya main itu bahaya bagi bahaya sekali. Coba hanya karena terawih yang sunat saja, bakul bakso kena ponis, tukang ojek, toko sing buka, kena ponis semua, bakul fasek semua, sampah semua. Kan kasihan Nabi. Mereka jadi bakul bakso jadi satpam yo krana anut ajarane sinten Rasulullah. Golek nafkah go keluarga anut ajarane sinten Rasul. Kok ana iki ora nabi ora ulama main ponis nglangkai ponis Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing disam kuwe kan Nabi Muhammad. Kulo akan garis keras dalam hal ini. Saya bela yang tidak tahu. Kok sing bisa terawih sakit. Sing bisa terawih kenapa? Lalu itu nyata. Yang saya kenang, kemudian saat saya ngaji di Bojonegoro saya ceritakan, sama cari di Ihya. Di Ihya, bab Fadilatul Kasbi. Ya, nanti yang ngalim-ngalim itu nyari sendiri. Di bab Fadilatul Kasbi. Jadi ada kisah nyata, suatu saat Rasulullah itu jagungan ngaji di teras masjid. Ya sama Abu Hurairah sama sahabat-sahabat ngaji. Dia ngaji.
Ya ora kitab sing aran sawise Rasulullah. Nabi ngaji gowo kitab repot ketua suku. Mosok sing duwe sumber Islam ngaji nganggo referensi. Malah lucu. Malah hasil tak tengah ngaji wonten tiyang dempal gagah beto campur, pokoknya beto alat pertanian, bagi teng kebun kurma. Nah, cara ning kene ya ning sawah bentis pokoknya. Pokoknya dempal gagah itu roken dempal gagah melarat terus. Berarti sahabat-sahabat sing melok ngaji Kanjeng Nabi ufro. Ya Rasulullah iman nggih, tiyang gagah ngoten kok gagah gak dienggo ngaji. Halla kana jaladun fillah. Mbok keperkataan pemuda itu untuk ngaji. Wong ana Kanjeng Nabi ning kene ngaji kok dene malah moro napa? Salah. Terus dari Kanjeng Nabi, halah, kamu jangan bilang demikian. Dia itu ke sawah itu karena ingin kerja. Mungkin dia punya anak yang harus dinafkahi, atau punya ibu renta yang harus dinafkahi. Itu juga bagian dari ajaran saya. Harus sampai benar. Mulai kalau sering ngaji tentang cerita, saya ini kiai paling sukses. Mereka aku nak ngaji ono sing ngaji seneng ngaji syariat Kanjeng Nabi. Tanggaku udah orang ngaji ning sawah ditinggal ya seneng iku ya barangku. Lah nak kiai sing kepengin anut ajarane sing ngaji tok umate kan sing ngaji tok. Lah nak aku sing ngarit sing sawah tak anggap anut ajaranku iku ya ajaranku. Jadi menangan aku maku akeh. Mergo ora ngaji tak anggap napa? Wah aku cuma nakalan. Nakalan piye tenan iku. Rasulullah cara pandang begitu, sing ngaji ya dianggap umat karena tolakul ilmi. Sing tetap neng Tegal mencangkur golek apa kok dianggap umat mergo tolakul halal. Nah, anak dadi kiai ngono kan ati kan gak kemrungsung to, ora uring-uring kan. Wong kene cek nemene dijak ngaji malah kedunya moro sawah. Ya malah tersiksa. Wes tersiksa keliru. Wes tersiksa apa? Keliru. Pemuda yang di seputar Nabi diluruskan, kamu jangan bilang demikian. Orang itu ke sawah, cari nafkah untuk anaknya, untuk ibunya, itu bagian dari ajaran saya. Nah, ngoten kan enak. Enak ya sudah, sama-sama. Mohon kembali ke kaum Khawarij tadi, yang solehnya ideal. Ketika Ali dengan Muawiyah konflik secara politik dan itu harusnya normal, jenenge wong ora cocok tukaran, ning dinggon wong ora cocok nopo tukaran. Wong barang normal, wong ora cocok ora tukaran, iki ora normal. Kuwi tersiksa. Jadi pemimpin Islam kok marah-marahi tukaran. Nak ngono sing marai fitnah kanggo wong Islam ku yo wong sing tukaran iku. Kelompok-kelompok kuwi sing saleh ora Wong soleh-soleh rapat di satu tempat mutusno nak ngono yang keladi fitnah Islam harus dibunuh. Iku Ali, Muawiyah, Amr bin As. Ali ku presiden Medina. Sinten Muawiyah presiden Syria. Amr bin As penguasa Mesir. Padahal tiga orang ini sama semua. Dua wong kusuk ora cara teori intelijen gak akurat. Wong gawe takrif kok ngene. Misale roken takok lah Ali sing di, pokoknya Ali sing imami sholat subuh. Lah sing Mustafa takok usul. Lah nak Muawiyah ya sing imami sholat subuh. Sing kok ngarep iki pokoke sing imam. Amrul As sing imami sholat subuh. Banyak riyen ana tradisi nak khalifah iku imami sholat nomor. Lah aku ora khalifah dari ra tau imami. Wong kula nak pondok kula nggih makmum. Nah niku walhasil akhire sing ditugasno mateni Ali delalah sukses. Mergo Sidina Ali dibunuh oleh wong Khawarij. Muawiyah adalah iso iku mriyang, maupun asisten ngimami, asisten sing mate. Wong instruksi intelijennya pokoknya sing ngimami napa cukup. Dadi kok nganggo tarik detail wajahnya gini, seketane ngene ora ora-uran nek pokoke sing ngimami napa cukup. Amr bin As bejo pasti baca mau kena bokong. Walhasil ra sida napa itu menjadi sejarah terburuk dalam Islam. Itu di mana kesalehan menginspirasi kekacauan dan kegaduhan. Iku atuh gale kowe soleh atau wong itu terus ketika roh Gus Dur kiai nasional, ora kiai ropo gelem salaman wong itu salah sitok dele. Padahal kalau kamu fair, nak kowe darani salaman wong itu satu dosa, oke udah Nabi, misalnya salaman wong itu dosa.
Tapi nak kowe iman tenan mbek dawuh Nabi ra dawuh iku tok. Nabi juga dawuh wong sing salat dosane ilang, sing wudu dosane ilang. Wong nak wudu gak tangane dosa tangane ilang. Kenapa kamu hanya iman dosane tok ora iman mbek jatuh itu? Dosa. Iku kowe ngene lho kemarin rusak ikan iman kok separuh. Lo kan tidak adil kan? Coba sekarang orang-orang soleh mengkoli sing salaman mbok wedok dosa. Atas dasar apa? Dawuh Nabi kan. Lu kenapa dawuh Nabi yang lain bahwa wong sing wudu sing salat dosane ceblok kok enggak diiman? Buatan tak seudon kan ngono kan. Senengane kok milih sing mengadili orang kan ngoten lho. Senengane milih yang mengadili. Kalau dia adil harusnya gini, salamane mbok wedok dosa. Wudune marai dadi kafarah. Lah anak aku ora salamane mbok wedok dadi ganjaranku untuk poin ora perlu ilang. Ngono tok kan sedengan to misalnya komentare ngoten kan apa? Buat dia yo gelem salaman di orang itu. Padahal beberapa hadis sahih dan mutawatir dan diulang-ulang oleh Rasulullah. Wong sing salat 5 waktu dosane ilang, wong sing wudu dosa metu kok raine, kok gak tangan metu kok. Itu juga dawuh Rasulullah. Kenapa yang dawuh ini tidak diimani? Ini menjadi tidak adil. Yo saleh karena bayar ideal, ya kesalahan sing napa? Ideal. Sakjane iki jelas tenan. Misalnya roti gede salaman bang wedok nih, cek api nasi Pak Yai, salaman bang wedok, yuk mana cek api nasi Pak Yai, bujuning dalam rapat ya, salaman bang Yai. Bang Pak Yai ini orang dunia tak juga muka di sekolah orangnya. Nah tak kok hilang haram, yuk haram hukum. Tapi ketika Pak Yai mau wudhu, nak bodoh-bodoh yakin, lu darah ini salaman haram berdasar sopo. Dewa Kanjeng Nabi. Lah kok meyakini nak wudu nyebut dosa berdasar to? Dawuh Nabi. Kenapa dawuh yang dosa mbok imani terus? Dawuh sing ilangi dosa ora mbok imani. Jare pengikut Nabi kok pilih separuh, paham ya? Lah coba sing nakal-nakal, nanti sing nakal-nakal milih sing ceblok terus dosa. Dawuh dosane gak diimani, tapi dawuh ceblok itu to. Diimani. Iku yo perkara, paham. Dadi sing nakal-nakal yo perkara. Mergo milih enake napa? Pak. Walhasil kaum Khawarij itu memutuskan begini. Dan itu seifinali sederenge wafat, itu sempat merangi kaum Khawarij. Barang diperangin konfirmasi, ya ada beberapa kelompok yang sampai mati. Ini ku pengawal-pengawalnya Ali, kalau saat ini panglima-panglima ini. Jadi goleki wong sing sifatnya persis sing disawuhna Nabi. Itu bener. Sayyidina Ali sempat panik. Mosok Kanjeng Nabi goro. Mosok Kanjeng Nabi gak bener. Terus Sayyidina Ali akhirnya turun tangan. Sadaqallahu wa sadaqa Rasul. Mesti Kanjeng Nabi bener. Mesti kan lha niku bangkai-bangkai yang Khawarij, mayat-mayat yang Khawarij. Niku disingkapi sampai ke Sayyidina Ali. Ternyata orang yang disifati Nabi itu wonten tumpuan ketiga. Saking akhirnya wong sahabat Sayyidina Ali do Allahu Akbar sadaqa Rasulullah. Artinya yang terkait cerita Nabi Yusuf, Nabi tahu yang akan datang, itu gak perlu mimpi, ora perlu lewat mereka nak wel mimpi. Karena untuk Nabi, kayak Nabi Muhammad Yusuf, pancen duwe hak, sebagian duwe hak ndelok alam gaib sing mau terjadi. Paham ya? Mulane Nabi Yusuf ngendikan, cek kowe mimpi ora mimpi sing ape mbok alami yo ngono iku. Iku padha dengan Nabi Muhammad ngendikan, Ali kowe bakal ngalami ngono iku termasuk paham ya, terus iki bentakan kertas. Kowe ora usah ngotak ngatik. Wong mimpi kok ditentang Gus Bah zaman cerita Nabi Yusuf mimpi ya ditakwil. Takwilnya mimpi ini tidak mengikat dengan atau tanpa takwil. Nabi duwe hak muka siapa? Paham ya? Nabi gak ada hak napa? Muka siapa? Sehingga mau ketika sing mimpi muni orang mimpi ngoten, cek kowe mimpi cek ora, cek kowe bodhone aku cek ora. Kejadian sing mbok alami yo ngene. Paham ya? Terus ini nunjukno masalah hak muka syafae para nabi. Niku sami kalian Nabi Muhammad ketika perang Khandaq. Niki kula tak cerita bukti-bukti bahwa Nabi itu tahu yang akan terjadi. Ya karena diberitahu Allah, ya karena diberitahu. Pas perang Khandaq niku Kanjeng Nabi miskin sekali. Sahabat ora kelar mangan. Wis ora kelar mangan, ijek ngeduk parit. Ya Kanjeng Nabi ora jaga, wis ora kelar mangan ngeduk napa? Parit. Kowe
Wah, mau malah Kanjeng Nabi dia guyonan. Sahabat-sahabat, gue seneng. Misalnya kan kerajaan Heraklius ning Romawi kena gue. Jadi zaman itu Romawi menguasai Palestina, Lebanon, Syria. Sahabat pas kira-kira domongi, sebenarnya yang menguasai Romawi kue-kue itu. Jadi wong munafik seneng Muhammad tak dan mangan era kuat tak penalon apa Romawi. Jadi sehingga wong munafik malah yakin Muhammad itu ora waras. Mangan era kuat kok dihabisi napa? Ngalahno napa? Lho ngono ngendikan tadi kok aneh Kanjeng Nabi. Marumah. Kowe sampeyan nak ngalahno Romawi. Mahkota Raja Romawi ku Gora Suroko. Dia ya Rasulullah. Ya kere menjadi. Lho itu adalah wah, Kanjeng Nabi bapak hasil bapak diganti Abu Bakar. Palestina sing wonten Baitul Maqdis riyen namine Syam namine apa? Syam. Palestina sing wonten Baitul Maqdis niku kembali ke umat Islam era Sayyidina Umar. Paham ya era Sayyidina Umar. Bareng rajane tunduk mahkota Palestina dikene Sayyidina Umar. Aku dikono eling dawuh Nabi. Mangko ngono Surabaya. Surabaya tak biasa. Ya dikono mbek Surabaya. Jadi jenis cara tadi desakralisasi jabatan. Jadi wong mahkota raja kok dikei guyonan, umar kok nganggo digokno rugen ngono ae Pak. Lho coba, Nabi bisa gitu berdasar mimpi apa berdasar mukasabah? Berdasar mukasabah. Lah kalau begitu, peristiwa sing didhawuhna Nabi Yusuf niku cek mimpi cek ora berdasar hak mukasabahnya niku tetap napa? Ngertos mana yang akan terjadi sing disebut alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada napa mir rasul. Jadi barang gaib itu yang tahu hanya Allah. Cuma khusus para rasul wonten istisna, Allah itu alimul ghaibi yang paling ngerti barang gaib. Dan itu tidak akan diberi ngertikan sama siapapun kecuali illa man irtada mir rasul, kecuali rasul tertentu sing dikai akses ngerti barang napa. Jadi sah meskipun rasul tahu ini berdasar pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi memang banyak rasul sing diberitahu akan hal yang mau napa terjadi. Paham ya, terus ini bencaman. Karena banyak yang menerangkan tentang Nabi Yusuf mimpi terus urusan takbir mimpi ini lho sing kula de kepentingan terang iku ora urusan mimpi ini Pak. Sampai buku takbir mimpi laris. Terus jadi nomor barang jare mimpi ora pedet. Pedet sikile 4 berarti nomornya 4 C. Lah kok pikir kok sikile ora mripate. Lah nek pikir pertama mripate loro berarti loro ora sikile 4 berarti 4. Nah mripate loro berarti loro, 4 be loro. Barang kualik tenang saja, dia mau loro bepapat. Damai. Wis keliru jadi takwil. Mau santri-santri ngipi gimana? Terus lo cerita malih. Ummu Habibah ini putrinya Abi Sufyan. Sebelum Abi Sufyan iman, tuh Habibah mun iman ngantos dari hijrah teng Habasyah. Bareng dulu Sayyidina Ali Ja'far bin Abi Sufyan. Mungkin sampean ora percaya. Ummu Habibah mimpi nak dene mangku rembulan. Mangku napa? Dan ketika mangku rembulan, kanca-kancane ngundang ya Ummal Mukminin. Napa ya Ummal? Dari Ummu Habibah. Padahal dalam keadaan yang kabar ning Ethiopia, Kanjeng Nabi teng Madinah. Niku dari Ummu Habibah sange yakine, wah anak ngono aku calon bojone Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi diwahyani Jibril, "Mak, saiki juga kowe kudu rabi Ummu Habibah." Dadi bagi iki bengine isuke diakarno mbek raja-raja dadi bojone Kanjeng Nabi. Ummu Habibah roh lewat mimpi, Kanjeng Nabi lewat dikandani sinten padahal dengan jarak bermil-mil bahkan antar negara Habasyah sampai negara napa mesti. Nak ngono Nabi ngertos barang gaib niku lewat wahyu. Intine ora perlu dewa-dewa urusan mimpi. Paham gitu. Niki makanya Nabi Yusuf tadi ketika dua pemuda mencabut napa mimpi ini, gak aku kan mimpi apa? Dari Nabi Yusuf cek kowe mimpi cek ora
kejadian sing mbok ape mbok alami yo ngene iku Pak nggih. Ya ngono iku sing sitok 3 dina kerja terus napa 3 hari dikeluarkan kemudian kerja lagi. Sing sitok dikeluarkan kemudian akan di paham gitu. Jadi napa iki terus peringatan. Jadi masalah takdir mimpi niku mateng umat Kanjeng Nabi itu ditutup. Ini ketika Nabi kok nek ngipi ape nek mati. Nah ngipi elek kalian ta'awad billah ya semoga ta'awud di pengiran hukum ora terjadi ya sudah. Kalau misalnya akan bantah, Gus kalau ngipi elek nyatanya terjadi elek tenang. Nah potongan kalau ini ngipi sering tuh nanti elek. Oh, nanti elek orang ngipi lah ya sering tuh nopo. Potongan-potongan aja atau syukur atau kusnudon ke pengiran ini nasibnya nopo. Nasib elek ukare iman. Terus kalau jadi kiai, kalau nasib kalau ya terus tak tirukan nabi. Ngaji ya ape. Lho Gus wae jenengan ngaji kok dongor sawah iki ape ajaranku. Lah kok doang nuduh nabi iku ya ape aja. Kan malah enak to menangan, no. Padha ngurmang wae ngaji ya nuduh, wae ngaji ya mon sapi oleh ra regani kiai kok tenanan. Mosok kiai mbek sapi abot sapine malah ora ati. Anggap bae sing nernak sapi iku cek senenge barang halal alhamdulillah. Umat misalnya macul, alhamdulillah jauh umat boleh rezeki kalau lewat macul, boleh barang halal, alhamdulillah. Nggak enak, damai. Kalau keyakinan kalau banyak mau, kalau niai damai. Misalnya kata niku jujur rukus, satu bujuk, alhamdulillah bagi eling bujuk. Baru balik menang, gak diharap-harap. Jadi sebetulnya kebenaran itu gampang sekali. Ya terus mungkin ngaji, sing kaget mau kita mau otomatis Indonesia. Ketika nanti mulai ngaji, ada pemuda gagal lewat mau kerja dan itu dikomentari sini oleh teman-teman ngaji. Malah Kanjeng Nabi sing larang jangan demikian. Iku boleh halal gak anut ajaran. Paham gitu terus niki napa jenengan ora percaya ini teman-teman. Mun kula terusaken. Uliyal amrul ladzi fihi tasfiya. Wa qala lan dawu sapa Nabi Yusuf lil ladzi maring wong. Zona kang yakin sapa Yusuf, ae ora tegese yakin sapa Yusuf. Analu tak temne lagi kuna jin iku wong sing selamat. Min rumah sangking wong loro sing dipenjara. Wa wa te annasi ku astaki ku sing tukang nglayani minum. Kenapa sing nglayani minum selamat? Ngene mau mergo ra sido ngracun. Utkurni indarobbika, utkur ilinga sira, nyebuta sira ni ing ingsun indarobbika ana ing ngarepe tuan sira. Mboten pangeran ngeten larat iki. Indarobbika ana ing ngarepe majikan sira. Sayyidika tegese majikan sira. Fakul mongko ngucap sira lagu maring sayyidika, kowe ngucap ngene, inna fi sijni gulaman mahbusan. Inna fi sijni sak temene iku tetep ing dalam penjara. Gulaman ana pemuda mahbusan ingkang den penjara zulman kelawan dolim. Ya terus dipeseni Yusuf engko kowe kandha majikanem raja ana pemuda sing dipenjara secara dolim. Maksudnya Nabi Yusuf. Pakoro sama metu sapa Asaki. Pansaru mongko nglalekno ing Asaki Aisakia tegese tukang nyirami raja. Maksudnya tukang minuman sapa setan. Zikra rabbi ing ngelingno tuane man. Zikra Yusuf tegese ngelingno masalah Nabi Yusuf indarobi maring majikane Asaki. Kalau bisa mongko manggon sapa Yusuf maka tegese manggon sapa Yusuf. Fisik ni ing dalam penjara bid'at ini nak ing kira-kira tahunan. Bid'un niku angka mali 3 sampai 9. Kila sapan. Wakila isnate asro sangat rolas tapi niku lemah. Mestine maksimal 9. Pokoke bid'un niku 3 sampai 9. Terus bid'in apa? Sini. Wa qala lan jaro sapa al-maliku raja, maliku Misra tegese malik Mesir, Ar-Royan bin Walid. Inni ra'aitu, inni sak temen ingsun ra'aitu ningali ingsun sak abakoroten, inni aro sak abakoroten. Maknane aro ra'aitu. Tegese ningali sapa ingsun ngipi ingsun sak abakoroten ing roh sapi 7, simane kan gendut-gendut. Ya kuluna ingkang mangan ru ing sak abakoroten, yak talik guna. Tegese ingkang untal guna ing sak abakoroten, apa sakun, apa 7 minal bakori saking sapi. Ijapun kang puru-puru, jamu asfa'a. Jamae lakat asbab.
Aku ngipi roh sapi lemu pitu dipangan sapi kuru pitu. Wasar asumbulat dan ngipi roh tanaman pitu kudiran kang ijo-ijo. Wa ukhara lan ingkang liya asumbulaten yo pitu tanaman ya bisa ten ingkang kering-kering. Kodil tawar kang teman-teman nguntal apa ya bisa alal kodri ing atase sing ijo, alal kudri ing atase sing ijo. Wa ala lan ngalahno apa iki laku karo ya bisa ali ga ing atase sumbulat dan kudri. Ya yuhal malau le pira-pira pengawal atau penasihat aftuni. Ngake isaran sirone ingsun siru ya ing dalam mimpi ingsun. Bawino tegese jelasno sira kabeh mare ingsun tak biro ha. Bawino tegese jelasno sira kabeh mare ingsun tak biro ha ing takdire ruya. Ing kuntum lamun ana sira kabeh ruya mare ingsun ku tak buru tak iso nakwil sira kabeh. Pak guru ha mongko nakwil sira kabeh ruya. Lah sing tukang takdir mimpi niku anggere gak iso terus enak. Qalu adghasu napa akhlak. Kalau pada jawab sapa penasihat raja, helmi adwar waslam. Utawi iki ku nipi sing dadi bungane tidur sing campur aduk. Akhlak tu akhlamen tegese nipi sing campur aduk. Wa mana lan ora sing kita ditakwil akhlami kelawan nipi sing campur aduk iku bi alimina iku kelawan wong sing ngerti kabeh. Wa ora lan ucap sapa tadi najam niku. Begitu kini kemauan jadi diterusaken wa batina sendiri. Terus mau peringatan ya kangge tiang-tiang sing percaya mimpi. Masalah mimpi niku nggih sampean yakin iso ditakwil ngaku takwil mimpi nggih monggo mawon tapi yang pun percaya teman-teman. Kecuali misalnya ngeten sampean ke rapi istihara. Jebule mimpine ora butuh ora ngoten ya. Tapi cara kula kan ya apik berarti kulite mulus kan kena apa tak kula elek. Kadang sampe santri-santri yo bingung. Ketua ngipi rapi nipine rahula kan ya kulite mulus kan yo anggap ae bodoh napa mulus. Karena apa nak ulo tak ditakwil elek. Nak manuk doro lek apik. Manuk doro dewan sing rentang. Jadi iku yo rentang. Menawa ora ditakwil napa? Jadi sebetulnya saat ditakwil pun orang itu subjektif. Ya saat ditakwil pun orang itu napa subjektif. Kenapa sisi manuk doro sing dinggo harmonis? Nak ulo sing dinggo iku jahatin. Orang kulitnya halusin. Itu kan nanti nopo subjek. Misalnya masalah ngipi ketemu macan. Ulama itu koyo macan. Sing dino itu kuat. Kok nang doyanan. Itu kan ya macan ini nopo. Itu kan gak jelas. Aturan main masalah wajib tasbih. Kesamaannya di mana kan aturan mainnya juga ada nopo. Misalnya gigi macan dari jago, orang dianggap ganas doyan kancani. Gigi rawlo dianggap jahat, orang tinggal pada tasbih orang mulus. Ini tidak ada, cuma bentuk mimpi tidak. Misalnya mimpi orang paku lah elek. Lalu marah orang pakunya orang kuat, orang kokoh, orang ngomong sini paku ya ku. Nah kalau pulang ya, misalnya rapi, misalnya tanam menit berarti orang ya sama orang yang rasional syariat mawon. Islam itu sholat madhep pun cara kula. Wong kula sing riyen ulama kawon badhe kabeh ra repot. Bojo iki cara jenenge sekolah ke Islam sholat madhep mulon duwe patang rakaat pun. Kok minimal iki? Aku kiai, kok minimal tak maksimal gampang to tak ulang dhewe. Jadi tidak baik. Kalau kembali kok ini tausiah kula. Tidak baik menstandarkan ideal itu tidak baik nganti jadi khawatir. Nu guru kula dan tidak lagi haram aku jadi wong kusuk nemen-nemen mari kaya wong kowa wah guru saya dibiat guru saya sampai ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena kesalehan yang ekstrim itu berbahaya bagi kelompok lain apa ya misalnya mau kowe tahu terus bakal gak suwes kangelan dorong berubah anak ini mau manane susune entek bojone rentah ibuke rentah Bonis praktek mau perkara wae trawe adol. Iku mati nabi sing model piye? Kok mentahalan iki. Bodoh usah begitu. Nanti teng sanad-sanad Kanjeng Nabi trawe mau sampai hari ke-6, kila sampai hari ke-8. Bariku gak trawe. Delok nang satu sholat. Terus cek lumayan aku tahun dino apa. Iki lho takon nang Kanjeng Nabi itu sholat trawe mau pinten? Sampai hari ke-6, paham ya? Badul itu dilakukan di rumah. Kalau dilakukan di rumah, siang boleh.
Terus ketika era Sayyidina Umar berhubung Ramadan diramekno mbek traweh 20 rakaat. Sehingga traweh 20 rakaat itu berdasar sunnah Sayyidina Umar. Tapi ada kelompok tertentu yang nilai sunnah Nabi itu traweh 8 rakaat. Tapi ya itu persis, kalau Nabi pas niku hanya sampai hari ke-6. Jadi nak niru persis niku kudu dilereni hari ke. Tapi sing traweh 20 nak niru mar persis khataman Quran tok jam 2. Ayo padha ra persis. Lah padha ra persis Gus Ba traweh ora persis bisa. Jadi sebetulnya tiga kelompok itu sama-sama tidak persis. Ayo saiki sampean milih padha-padha ora persis. Kalau nilai yang ketiga nih, dan saya jujur ini gak izin banget. Tapi kalau buatan ekstrim saulan, biasanya 2 kali 3 kali. Dia biasa. Ya, rondo-rondo atau kalau ada terang, buatan terawih terus buatan minimal, pun. Biasa memang. Tapi ya karena kalau lu alhamdulillah, enaknya terkenal ngalim terus jangan kepada Kia. Ini macam mau Gus barang ini ditiru wong alim. Ya, lalu kalau dia ngomong nak niru aku, syaratnya apal Quran, apal hadis, kok lagi gak terawih. Loh saya siap bisa ini lanjut, ini kan kompetisi pek, nak niru loh, apal Quran, apal ribuan hadis, terus lagi kan, saya gak terawih, kok syaratnya angel. Nah ngono aku terawih kan, nah ngono aku apa? Iya. Tapi itu tadi pesan saya, harus selalu ada ulama yang sunnah harus tetap diyakini sunnah. Dan bentuk sunnah di Ramadan itu tidak hanya terawih. Orang yang tolakul halal juga bagian dari melakukan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.